Suwita menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan. Men napa niku Pak D Gareng men jumeneng ditayubke apa kae jenenge yen cara sragenan kae malah lali. Nino ya apa? Kijing miring, nggih kijing miring. Kijing miring. Ha suwi ra metu alah Pak. Kita. Ayo. Tapuk. Ayo. Kijing miring. Ayo, kijing miring. Monggo Mas Teguh Palur, monggo men jumeneng Pak Gareng. Nggih, monggo. Tik, gayamu sok alim kowe ae. Varian Dik ya Pak Dik. Ayo. Sekaliwat aja dikaru yen rati empat rama. Ayo Mas. Aja ngono. Ayo Mas. Mas Gareng. Apa setiane etan kali kulon ya kali Niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, kijing miring kasanah budaya. Sampun wonten Sragen niki kaya dos dene wajib Pak. Ngoten nggih? Nggih, kijing miring ngeten niki ning niki klangenanipun Pak Suwita. Leres wau sonten kepareng-paring dawuh, kula nu seneng sing tayupan napa nika lho ngijing-ngijing Gareng napa-napa. Anu kijing miring Pak. Kijing miring. Senes kijing Gareng senes. Kijing miring Pak. Kijing miring. Niku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngersaki kijing miring mboten ning wanci gara-gara wau pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwita kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak.
Tumbak jujukan. Leres jusuk tumbakan. Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Mbok monggo diaturi jenengan. Lah saestu ngaten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwita menawi kepareng badhe tindak panggung. Lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula casi wanci Mbah Suwita. Iringanipun menapa Pak? Nggih, anu napa niku? Pujiku ya coba kaya apa? Pujiku muga langgeng. Pujiku tansah lestari Kawesana ajune kabudaya nyatane awit iku dadi dalam sarungan Nadyan napane kaya samina wong jati ketan saleledo kembang biru mupeng pagelangan mati sekar pisang muspatu dalam mandodo pujiku tansah Lho Pak, kula boten boroh to. Panjenenganipun kersa tindak panggung piyambak. Nggih. Pancen Pak. piyai budaya ngeten iki ya, Pak. Nggih, Pak, ngertos ngoten wau sonten ngen limbukan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah, Pak. Njing limbukan jenengan kula aturi minggah. Nggih. Nanggap melih mangke. Sesasi melih, Pak, sesasi melih. Nggih. Sugeng enjing, Bapak. Nggih, ngagem mik. Nggih. Nggih. Niki pun mungel lah, Pak. Nek mboten mungel jenengan unek-unek nggih. Pun mungel niki. Nggih. Sugeng enjing Pak Suwita. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Pangestunipun. Ramune apa ya? Layu. Kersane muni ya. Nggih pun. Enggak kuwi. ya. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Lah. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niku? Lho. Nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending, Nggih. remen dhateng ringgit. Ning mboten saged napa-napa. Nek lak saged bayar. Saged. Lah nggih. Yes, Langsung mawon Pak, langsung mawon. Nek saged kangge conto, Pak. Leres. Tegese wong tresno iki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho, ngeten iki Suri teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane njing ben mapanipun swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek niku kesangeten, Mas. Lho? Kesangeten. Mboten, Pak. Pancen wong nanggap wayang niku ganjarane swarga. Nggih, Pak, ayo nggih. Leres. Nggih, Pak. Nggih. Niki promosi. Lah niku lanten wanci magrib ndang sembahyang nyang kali nyangking timbo. Timbo, Ala sing alon-alon. urip nanggap wayang, suyen mati munggah Munggah swarga. swarga. Ngoten, Pak. Nggih. Ngaten nggih, niki rebat cekap mawon. Gandeng kula niku mboten saged, Pak. Saestu. Kula berarti niku sing remen nakal niku dhateng gandeng. gending, remen dhateng wayang. Ning kula niku mboten saged nyanyi, mboten saged nembang. Nggih, ngeten. Napa malih joget. Ning ngeten, nyun sewu. Nggih. Ampun sewu, Pak, mboten nggih kula. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun gending ning Ah, nggih. nggih, Menapa? Pangkur Lombo. Oh, pun ganti. Biasanya tambal ban. Ki lak kowe ora iki. Niki nyuwun sewu kula nyuwun gending Pangkur Lombo. Monggo ingkang ngersaan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken agunging panuwun. Ampun monggo, Pak. Panjenengan pun kagungan kamardikan kemenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita, Pak, nggih. Pun Pun ampun. niku pun menang badhe ngersake sing pundi pun monggo, Pak. Nggih. Nggih monggo kersa sinten ingkang ngasta kula namung nderek matur sembah nuwun. Oh, ngeten. Yayi kok, jan prasaja. Nggih. Saestu niki nyuwun pangapunten niki Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Nah, pangapunten. Nggih. nggih siji.
Walhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad ya rokok loro dhewe telu aja sholli alaihi wasallim Allah komana Pas. walabdolin amin malah Pak mboten kula pun malah napa Pak pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki ngisi-ngisi alah nggih pun meksa malahan sampean nggih Bola-balik. Nggih matur nuwun nggih Pak nggih Nggih sinten ingkang ngasta kula derek. nggih pestinipun ingkang dipun paringi paling kathah wau Pak sing ngasta Pak nggih wau sing paling kathah sinten Ibu Kesi. Bu Kesi lha nggih pun monggo niku pun Bu Kesi sing paling Ini pun yang kantor rokok no Pak, kudu nembang. Anu bener mangke ngasta joget. Oh joget, oh iya bijaksana. Pakut lombok iki joget iki Kalau iso, enake bare kok. Ayo. Coba. Mbak matur nuwun Mbak Mas Wito nggih matur nuwun Nggih sehat selalu Mbah Swito kalian Mbah Putri, Mariati sembah nuwun katresnanipun. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Ayo nggih. Piye Reng? Keriyen Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak Lah kok iso? niki saweran kok akeh men kok nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki 2 yuta saking Mbah Swito Oh, ngoten. Tenane lho. nyicil 200 Pak Badhe jangkepin apa Mboten, Mboten, Pak. mboten. Kula niku ninggal tata krama, nungkak kalih jenengan nganti jangkepi niku. Nggih. Niku riyen nggih pangkur kumbu. Ha iya. Lomba, nggih. Lomba diatur. Ngono mripate mendonong lho ngono dadak. Pangkur Irama lomba betul Pak Nggih, nggih. nah sing ngaturke Bu Kesi soalnya pun beles 500 niku Pak Iya. Beles 500 nggih. Nggih, monggo. Benang nggih. Nggih. Monggo pangkur lomba pamendute Pak Swito ya.